tanaman duren ingkang dipun buddayya ing sakiwa tengening embung Taagararo ing wedal sak menika perangan ageng nembe wiwit nyekar. Emanipun kabubettan Toyo kangge ngecor tanaman Winados Jalaran Toyo Embung Susut. Lalatan Pareten Menoreh yang wewengkon Kabupaten Kulon Progo nyimpen sumber doyo hayati arupi maneka tanaman duren unggul. Ing lalatan menika wonten puluhan jenis duren unggul ingkang gadah raos eco, ananging ingkang nembe kaloko inggih menika duren menoreh kuning, duren menoreh jambon, duren gabuk, kendil, abu, keporo ugi wonten duren tanpa sekat, sarto puluhan sanesipun dereng wonten naminipun. Tanaman duren menika ing mangsa tinamtu dados sumbering wulu wektu warga masyarakat. Ing taun menika tanaman duren ingkang dipun tanem ing sakkiwa tengenipun Embung Tanegara wohipun nyelantri. Wonten ingkang sampun ageng lantipun panen sinaosa gunggungipun namung segedhe, wonten ingkang sampun pentil ananging saperangan ageng ugi nembe nyekar. Jalaran kadayan kawontenan ketiga panjang, sekar duren ing laladan menika kapetang datus, mesa cawangipun kebak sekar duren. Zairin pengamping kelempaan pambuti toyo Duren Sito Maju Meratel Aken Supato sakit maksimal Tanaman duren menikom betahkan toyo Anangin jelaran kawontenan embung Tonokorol susut toya nipun Sa menikok angin nipun nyerami tanaman duren Namung seminggu kaping sepisan kemawon Niki duren niku Alhamdulillah nika entan embung Walaupun embung niki namung Sekedik sana ke toyo nipun, Semaksimal mungkin Niku dipun manfaatkan Nah ini itu kita tarik untuk dados minimal ini ko, nge, satu minggu lah ini kedah disiram amargi keadaan cuaca seperti itu. Sebab kerontokan bunga ini ko, kan bisa besar, sebab ke, kebanyakan air juga bisa, terus kekurangan air juga bisa. Gungging tanaman duren ingkang dipun tanem dening kelompok tani Sido Maju Banjaroyo Kalibawang Kulon Progo wektal sak menika ngancik 3 ewonan wit gadugi mangsa panen raya duren ing laladan menika badhe dumawah ing wulan Januari tahun ngajeng